Terus iki yo ngarep panggung kuwi ana gunungan. Kira-kira oleh dirayah ora? Mengko tak rayahi dhewe. Aku arep disiki kok aku kok. Iya kuwi pengko apa sesuk mak aku ya durung ngerti mau. Oh saiki malahan. Iya, Pak. Iki terus malah ana apa jenenge mau sore-sore mau ana karawitan saka padukuhan sampean dhewe malah gayenge ora jamak. Iya. Teko pas yo, Mak. Pas heeh mau. Dadi kaya mlaku ki diringi ngono lho. Gleleng banget kan lho aku. Diringi Prataruna angu. Ngono kuwi ya. Bengi iki dhewe apa dikancani? Bengi iki dikancani ana bintang tamune. Ya ana ya kudune. Kudu ana bintang tamu iki padha bintang tamu malam ini dan besok iki padha ning besok isih ketambahan. Iya. Malam ini bintang tamune sapa, Mak? Bengi iki bintang tamune Lintang Kesarung. Sapa? Lintang Kesarung, Lintang Kairo. Oh iya, Ding. Heeh, lali karang ya. Wis suwe ora jamu to. Jamu godhong tela. Suwe ora ketemu pisan. Ora kok. Ora arep tak teruske. Iya. Princese Lintang Kairo wis siap mundur. Mpun siap. Oh nggih nek pun siap di apa jenenge disepoti ben munggah panggung terus jumeneng terus ngancani awake dhewe. Iya, Pak. Ngono kuwi sampe heeh sepote arep di apa manut aku ya soalnya pokoke spote sing dawa lah kira-kira 3 kilo ngono kuwi dienggo spot ngono kuwi iya ayo aja disepoti co ora kok iki kok Mbak Lintang Kairo kok dadi maling kaya ngene iki kepiye ta iki kowe iki lho lanyo-lanyole diundang Lintang Kairo kok nek tekan Lintang Panjer sore. Iki Lintang Kairo versi tuwa. Kok mbak menawa kono ya kilat. Oh lah iki apa Lintang Kesarung iki ya iki. Iya. Niki Dek Lintang dereng sekar. Dereng ready. Sing metu padha anggroke sik. Wis ora masalah. Nek wong ayu ki nek dandan kok suwe ya, ling ento-ento. Nek aku sak madyae wis ketok memancar aurane ya. Sak madyae wis wah jan tebar pesona. Ayune ngantek utah-utah kaya duduh gule le. Oh alah, matur sembah nuwun saged sowan wonten. Samben. Iki mlebune wis bantul nggih. Kemusu. Saya sedayu niki. Lah nggih. Kok mriku sitirak tesih Sleman nggih niki pun Bantul ta niki. Nggih. Nggih. Bingah tanpa upami nderekaken tole. Ayo sepot. Wah lagi monggo disepoti lho aku baleni. Wis aduh ra kanggo deprok aku lho sik. Monggo disepoti mulih ra kanggo mbek aku. Ya, ini guys komplit. Wis. Wis ayo mati mulai. Apa? Pon ayem niki tak mau kok. Wis nglumpuk kabeh. Sing disepoti nganti dawane rancam sing metu malah. Sugeng dalu Mas Kevin. Sugeng dalu. Lah. Sugeng dalu Dek Lintang. Wis ra kanggo. Wis bansine kalah. Mbok glitterku tak sokke ning raiku ya ora cemlorot ijek kalah karo sing asli. Asliku diandane ngoyo-yo tetep kalah karo Lintang. Lah ya iya kene iki asli kok. Oh ya menang sing asli. Aku ora asli aku ya mlethek lho. Apane sing mlethek? Tungkae. Apane sing mlethek iku, Wah? Nah ya, asli aku ki ya beda. Lah masa ta? Heeh, nek mengkurep. Oh wis diucapke. Arep rusak pasaranku. Jangan kemutan. Kang Rama riyen nggih babat alas kalih kula bareng muncul sing ayu Lintang Kairo kok aku arep diguang padake batang. Lah kepiye ya sing asli wae ana, mosok arep sing KW. Lah yo nganggo rambatan sik. Nek iki gen apa jenenge iki gen apa no? Iki jenenge gen alpha. Gen alpha. Nek aku gen Z, Iya. nek aku gen milenial. Lagi. Genggek. Kowe gento. Paling kok genggek. Aku tak genjik kowe ora apa-apa wis. Gen Z gen milenial. Gen Piye Z. Mas? Saking Pak anjir.
Kowe ngaturno selamat malam kanggo warga samben sik no. Iya, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya masyarakat warga Samben. Pangapunten saderengipun iki wau agak telat. Alah alasan. Iya Mas Gading, maaf ya. Ndak apa-apa. Tadi kangen toh kok nyari-nyari aku Mbak Lintang kok suwimen ngono ya. Heeh. Le nunggu kowe lho jenggote lek men ngantek tukul meneh. Aku yo ayu nek rame nyenyi. Ya bucin jale jajan kesian banget. Aku yo ayu nek umume wong wedok. Dan suwi pengen biar perfect gitu loh. Oh, mergane kan nenek Mas Gading. Iya no. Oh. Dene aku ora ayu-ayu banget yoga iki gene gak pengen ngrebutke aku ngayunke aku. Nek pendem ning o. Iya. Ngrebuti pengen keprok kowe kuwi. Ngrebutke nek do mendem ning o. Nek ora yo mandang. Lho, nek sithik tor nyelekit lho, Lek. Nek mendem. Kok lek mendem ribu. Lho sing nyiter ki Mbak pinten ngono ki kok pisan. Ngopo? Kok Mas aku sinden kok pinten. Kula dongaaken warga Samben mugi tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki lancar berkah barokah. Amin. Pinaringan selamat donya akhirat. Amin. Dayanipun amin. Amin. Sing durung lunas utange gendang Lunas utange. Sing dereng pikantuk jodhonipun ugi-ugi enggal pikantuk jodhonipun. Amin. Ana telu Mugi-mugi- dagangan. Telu dagangan jan ketemu jodohnya ana telu dagangan tinggal dipilih. aku sudah kok. Sudah Allah tandi. Nek iki ra jelas. Heeh. Pasangane karo Mas Gading. Lah kowe. Aku golek channel karo Pak Bungke kuwi mau lho. Aku golek sing tuwa ae nek sing Tuwa, nom iki sing gur tuwa ngono kuwi. sing nom iki gur ingin tok ning ra ono eksekusine kok. Alah. Kaya kowe iki ra digodhog ora rampok. Goreng atos. Ya pokoknya doa-doa terbaik ya Mbak ya. Sayangku Lintang Kairo. Heeh. Jan. Jan, Ade iki kaya ngomong mbahne kakung ngono ya. Mbak Kakung ya. Ra menghargai ku danyanke bar magrib lho kok Mbah Kakung lho. Pian apa? Mripate wis kocak ngundarandir lho. Alah kemayune ngono lho. Gulune ngolan-olan. Gulu sakmene. Bangkeane nawon kemis. Walah. Janggute bak lebah menggantung. Wah. Alise bak semut beriring. Dadi kene iki kebun binatang isi ya. Bodine apa bodine? Nawondas. Nawon kemis. Niki sekedar info niku gunungane pun saged dirayah lho niku jane. Oh nggih, dipun Nggih. anu geser mriki Bapak Nggih. gununganipun dados saged diperebutkan. Nek kok gur siji lho. Kersanipun Mengke direbutke. Nek pun kalih muni lagu. Wah, ngoten. Oh, nek lagune pun muni mengke nembe saged dipun rebut nggih. Lagunya Bapak apa, Ibu. manut, Nak? Kok Ayo, gur siji guyub biasane rukun loro. apa? Diparingi dalan nggih. Lagu sik ayo dianu lagu sik. Gugur Dek gunung Lintang. apa-apa, manut. Ya Nak, lagunya sing penting. napa niki? Sing gumek ya gugur Lagune gunung apa-apa. sekedap. Mbok Gugur menawa- gunung sik ya ora apa-apa. Nah, Mas nggih. Gading. Ayo, Cak. Sekedap sabar niki mungkin Sabar. anggenipun buka bonang langsung. Sabak Par. Mas aku ngene ana teronge siji, Mas. Sesuk arep tak lodahi lho, Mas. Dilodah kuwi ki lah lho. apinya, Pak, ya. Lah kowe ndek terong siji bosok. Mas Wahyu aku ngene ana teronge siji. Jane gayang parene kuwi. Mangga lagu rumiyin nggih. Nggih, gugur gunung ten nggih mboten Gugur napa-napa. gunung. Mangga Bapak Ibu ingkang badhe. Mas aku ngene ana parene siji pare, Mas pare. Lah. Luar biasa lho sengkut gumregute. Iki wujud syukur. Heeh. Sing olah tetanen. Heeh. Sing hasil saka bumi. Kuwi ya apa jenenge diujubke kanggo para warga. Men lumintu berkah Men lumintu barokah. berkah Barokah. barokah. Ugi matur sembah nuwun sedaya kadang panitia. Nggih. Wonten ing dalu punika mugi-mugi lancar. Nduk iki Ngantos proses sempurna. ini nduk lintang diapri proses ini kejaba ya ana kirap. Kirap budaya. Ada juga pengajian. Pengajian. Ada tahlilan juga. Tahlilan. Ada resik sumber. Resik sumber iya. juga. Dados budaya sing adiluhung menika aja ngantek dirusak, tetep lestari. Tetep lestari. Nah,
Nyuwun tepuk tanganipun kagem warga Samben. Luar biasa warga Samben. Nis. Dan nek Punggawa Praja niki ya berbudaya. Budaya. Masyarakatnya mesti ya budaya. Budaya. Basane ngoten ta Mas Gading? Oh nggih. Ketua panitiane Mas Wijonarko ya ini bagus e. Wah, Gede dhuwur ya Mas ya. dhuwur bagus lah. Aku gelem lah. Alah, Gelem serawung. Iki kanggo pembukaan Dek Lintang ngaturke Nggih. apa? Nih, apa dulu ini ngapunten ini Lintang agak sakit. nggih wau. Oh ya ampun. Maaf Wau, ya kok. Mas Gading Nggih, ya. mboten napa-napa, Ini mboten sakit napa-napa. tuh karena apa? kangen Mas Oh, Gading. ngatur. Oh, legreng. Ya Allah. Nganti demam jarene mau. Gini aku loro disakiti sing tukang son ki malah nyaman. Kok Aku nyaman? nek diputer-puter karo tukang son malah nyaman kok. Sing marake kangen nek Aku disakiti. wegah nek karo tukang son Napa? dadak nyilake weteng. Ayo, kuwi pasak apa nek? Awal apa le? Wonten nawala. Nawala Saking Fajar Group Bapak Haji Saidi Pak kalian Ibu Saidi. Hajah Tinem. Nggih. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng dan cuci mobil. Nah, sponsornya lengkap ya Mbak Lengkap. ya. Setahun balik dhewe dhisik Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi. Saidi sugeng dalu Bapak Laniko. Lanjut. Beliaunya. Wis tau nimbali dhewe sowan rono. Nggih, alhamdulillah. Caping gunung dibawani 2 podang kuning kagem Ki Gading laris sukses selalu warga laras tetep bangkit jaya amin. Luar biasa. Apa iki? Apa? Pedot apa? Wis. Apa tali iki le? Apa? Kaya ngono kuwi ora iso maca kan, Ndra. Kaya ngopo to Pedutan. jane? Pedutan Samben. Oh. Sehat-sehat. Sehat. Padukuan Oh, Samben. alah. Padukuan. Padukuan Mas aku maca. ngomong telur rene sing iso maca ya. Aku maca pedotan. Padukuan Samben Samben. sehat-sehat, ayam tentram, murah rezeki. Amin. Anakku Lintang Kairo saya laris manis. Amin matur Ya. nuwun sangat Sing Bapak. didongake. Sing dongake kowe tok Kowe buta tok gawe iso dhewe buta ra gawe aturan. dhewe. Pak Tolong Haji. ya, Bapak itu sayang sama aku loh. Kaya banci di banci Kayak ladan. anake dhewe. Hah? Zaman pembukaan ya aku melu ngresmekke ning kono. Ya bener to rek, banci ndek ban ciladan. Banci ndek banci dan banci lho. Mas Gadingi sithik ya nyeleket lho Nek. Banci D. Kok ada dipisah. Ki pamundutane Mbah Haji Saidi enten Caping Gunung. Caping Sama gunung. podang Karo kuning. podang kuning. Nggih. Iya transparan. Enek isine lho. Kak. Heeh. Tarif bebingah 200.000. 200.000. Terima kasih Terima Bapak kasih Haji Mbak Haji Saidi. Ayo Nduk Lintang ngaturke apa sik iki? Caping gunung riyen mawon. Oh nggih. Oke. Lek men siap jenggleng. Iya dong sih. Iya dong sih. Jangan kemayu ya. Tetep totalitas dong sih. Klambi gue lo nganggo lonceng lho. Yo. Saben bengi nyawang Siap. Yuk. Jenggleng. Bentar ayah. Bunda prepare dulu. Aduh, Bunda sih. Mas bentar bunda nyiapin tisu dulu. Kena kegobios bumbuli lo ya. Yo. Loh, Salah. kok kuwi kok Kok ora? DCI ngono lho. Ora pas. Kok ora pas sih kepiye? Ditunggu dulu to ya. Padahal aku udah prepare lo ayah. Ana ketukane apa 10 detik kuwi lagi jengleng. Oh iya, iya. dihitungi Dihitungi ya. coba. Dihitungi ya 10 detik ya. Heeh. Yen memajang among karo
Dihitungi. Kurang. Alah, kurang yuk. Angel men lek. Tak ambung tenan lho. Dihitungi. Kowe iki ngono kowe kan. Kon ngitungi 10 detik ya ora gelem. Dihitungi sik lho. Ayah. Wanita itu kristal saupamane. Nek ngantek kristal Barmayang iki lho, terjatuh, hancur, ra iso didandani meneh. Aku itu rentan wanita. Bareng asto lho. Lah ya, wanita terlahir dari tulang rusuk lho, Mas. Wanita apane nek jejer kaya ayah karo bapak. Ayah karo bapak. Aja timpalane to. Sakit. Malah le apa? Nek le mubul kuwi mau lho. Ngono kuwi garek wong-wongane. Ayo coba nek kowe. Kowe mbula genti coba. Lah, Kuwi lho iso pas. Ya pas. Aku mudeng. Mergo kono geleman karo kowe to. Terus tok tabib. Nah aku nyuwun sewu, aku tidak pengen karirku paribasan sukses ning nganggo ancek-ancek kanca nyuwun sewu. nek diberi pek mah. Ya moh nek dibayar lagi gelem. Wong edan. Ayo, Lintang. Yo terus gimana? Dipaske kencan karo sing ngendang. Ayo itu eye contact lho, ekor mripate iki nyawang aku. Nyawang kok genep semenit. Iya. Mukok-mukok. Heeh. Kembang wetan. Iya to jane iki. Wah, kaya pitik memeti. Atraktif kok aku gak. Kowe mah kaya anu lho, Lek. Apa? Boneka sing ning ngarep toko cet kae lho. Iya ya. Lucu. Kok boneka. Aku nyawang Lintang Kairo ki anu bathuke diponi ngene iki malah ketok cantik. Aku tau ngewangi ngene iki to jas karep nggo nutupi menak ketok botak. ya ping Malah cantik. darani talangan pitik. Kok beda ya. Lho apik dinggone kan apa sapa Lintang ki durung mesti apik dinggo kowe. Tapi kan aku ya pengen bermuda ngono lho jas. Tua bae tua kok lek akan Kok pola. nganggo ngono kaya bar diap obrak-abrik wong sak RT aku ngono. Kok beda ya nek wong ayu ki ya apa ya. Gunung. Jeklek. Yo. Alah, mak glutek. Mas. Ya bener aku wis tuwa ning oli-oli ku ya jek penuh, Mas. Mesakno i lho, susune ngantek doy. Iso miring ngono ya. Susu kok garise to miring. Susu kok jajaran genjang Sing iki kok. siji melorot ngono. Lah pe bar tak lunga mbeni kancaku kok beri mau. Lah nek kanca dhewe mosok ya ora dikeki lah ya. Lho, Iki juragane dhewe iki Mas Santoso. Ah, ya ampun. Alah ya ampun. Ayo nganggo Mas Pak, Santoso. jenengane kok ya Mas, manut to. Mas Bim, cipika-cipiki barang ngono lho. Alah. anake Mary, anake Ya aku Mary. kok lewek. Anake Mary. Mary kae lho sing ngedram Mary. Mbok ya ora le Bim. Mosok ngene bapakne barengan didahar. Bola bali ki ta. Kae iki wong nekat kok. Wis biasa. Dibridek bapakne mah didisi anake. Mula jane kowe iki arep detokke Bima. Heeh. Karepe Pak Santoso ki ngono. Heeh. Bim kowe oleh Mbak Mimi. Oh iya. Ben kena nggo gentenan karo aku. Le nyambut gawe iki lho. Ayo nduk Lintang Kairo. Ya Allah ayune putih resik lho. Wong Lah. wedok ngene iki lho, Le. Iya lho. Kalau wong wedok kulite putih wis biasa, engko nek ketemu wong lanang sing imane ra kuat lho. Nek aku pancen kulitku tak gawe gadis pasir berbisik kok. Kono kan cinta Indonesia. Cinta Indonesia, alam. Jadi sawake dibatik. Tak batik alami. Kuwi ngono bekas koreng. Yo. Pantesan ning kene ya cek akeh bekase ya. Ora bekas iki tak gawe iki cara
setiap wanita mempunyai treatment sendiri atau pendekatan sendiri untuk Ya, menjaga kehormatannya. Lah. Ono sing kaya Mbak Agnes ki ternyata Ya. latihan silat. Leren media ki media apa jane? Media ki Lah, kudune ya. arahe ki munggah ki mesti rai. Media ki kudune ya. arahe ki munggah ki mesti rai. Lah, kok kuwi medun ya ngisor arahe lho. iki. Heeh, separo ya. Pak Mudin aku aja tok yasinke lho, aku jek pengen urip lho, Pak. Ya Pak Mudin. Jare sing ngedram golek referensi ngono jare. Golek bahan. Pacitan sarwi jana. Iki nyapa iki ya? Apa wayahe ngeterne ya, Mbak ya? Wudune anu, kan kono wudunen to. Lah kuwi wudune bledok. Bledok. Sakit ayah. Kowe bengi iki kok anu to lek horor men to. Kowe iki kondang anu lho, Lek. Mimin ki kondang alus tur ora tau leka, ora tau Iya. jorok. Kowe bengi iki kok kaya ngono banget. Beda tenan lho. Beda wis. tenan lho kowe. Lho, sakit ki dalam artian ki mau cuman apa ya? Ora nek kowe nganggo ngono ki mau apa? Heh? Salah meneh wong ayu ki omong sithik mesti kleru ya. Nelongso. Banget. Jane sing mbok ner ki sapa bengi ki kok polahmu kaya ngono? Ya ngerti dhewe privacy dia kan. Ya dipublish belum jangan dulu ngono. Ya. Ora pengen di-share karo kanca-kanca sik kok. Payah. Ayo Lintang. Panas hutan. Parian. Parian. Ayo parian. Engko ndak Agnes ngantuk. Kawiwitan Dek Agnes. Dek Agnes Iya. ya Nanda. Saka pojok kono wae, saka Simbah. Bu Prasiwi nggo Ibu. gonggongan. Sing apa ya? Oh ya ben iya. itu sing angel lah saka kene wae ora apa-apa. Ya. Ayo Dek Agnes. Dek Agnes. Barbayan. Wah, barbayan. Alah barbayan. Barbayan. Ijek jenes no. Bardoboli. Awake bedah. Wah, awake bedah. Mugi desa samben tansah gemah ripah sentosah. Ya. Dadak ditambah. Sentosah. Jan, Kok melu mendesah kabeh iki piye to? Mbak. lah ya gara-gara lek men wi mau. Dek Oriza. Oriza, Parian ya. parian. Haah. Munggah amben. Wah, lagi malam pertama iki. Mboten karo anakku. Ngono ya. Oh, ngombeni anake, kok ngombeni anak. Tak kira kae anakmu ki mangan kowe, bae kowe ngombeni anakmu. Mosok anak ngombe anu mangan mbokne. Kae mimik ya no. Mimi nggih. Terus Mugi warga samben tentrem rahayu. Amin. Amin. Allahumma amin. Mbak Saraswati. Yo. Alen-alen. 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 Udah bener aja. Bener. Seka kulon praga mugi warga samben manggih rahayu. Allahumma Amin. Jajare sampe. Mbak Ayu Purwo Lestari. Tuku omben
Tuku omben. Heeh. Kena gropyokan. Omben apa nek? Nek air mineral ya ora kena gropyokan kok sindene kok anarkis lho. Kuwi nyeritake bojone. Mumpung ora melu. Lanang ya ora. Bojone mayang dhewe. Mazang. Mazang. Tuku omben kena gropyokan terus. Merti dusun pedukuhan samben kok nanggap banci edan. Piye kuwi? Nanggap banci elegan kok wedan. Catetanku mana tak waca to elegan kok. Oh kleru. Edan. Kok elegan iki Lho ketok. ngono kok jujur lho. Banci tapi ketok menarik. Arep tak Kayak sanggaki. eksotis. Lho ya. Iki di Allahumma amin ora ya? Ora. Ora to. Ora ya. Banci edan kok diamini. Banci dan bojomu nek karo aku ngiyip bae kok. Lah ya mula kuwi edan. Padha edan. Yo, Ayo. iki Bu Neti. Ayo Ibu. Iki piyaine alus lho, piye aja kasar. Alus kaya aku lho, Lek. Heeh. Ngalah. Kono ya halus. Bar diamplas. Takut jatuh. Mbok kejengkang ya. Aku mesti jokno konangan ora ya banci kewirangan iki engko. Ayo Bu Neti. Turut kaleh. Apa ki mau? Turut kaleh. Turut kaleh. Oh, arep leb banyu. Oh, Turut mateni tenggo. Iya. Madeg aku. Anuwe lho. Tenggo uniform. Romeo. Turut dalan. Kalen Kalen. kepethuk ula. Ya Allah, pengen berbisa. Mugi padukuhan samben tansaya kuncara. Allahumma amin. Iki pandonga kabeh. Monggo Bu Wahyu, monggo Bu Guru. Ah ya. Bu Guru. Ya alusan pri. Monggo Bu Watu. Wahyu kok Bu Watu. Wahyu. Wah, to. Monggo Bu Wahyu. Lho. Kok dame metu lho. Babat damen. Kertas mboten? Ngertos anu niku le merang niku damel Lek niku men ngepari. babat kok babat rambut ki kok. Kok katut. Nggo makani tanggaku. Makani tangga. Sapine Oh, tanggaku. sapine tanggap. Sapine. But tonggo arti pakani damen iki. Mugi padukuhan samben tambah maju. Allahumma amin. Yo maju infrastrukture, pembangunane, agamane, budayane, masyarakate sanco maju, sanco guyub rukun. Iya. Manungsa sing becik. Monggo gonggonganipun Yo. Ibu kita Prastiwi. Monggo Bu Prastiwi. Jan iki. Ih, ganas iki kita. Ganas lho. Neng amben. Ah, Neng Ngamben amben. kok wis tuwa apa jek ngatasi ya? Kowe lah urung ngerti dikdayaku kowe. Lho. Jane pelekke. Neng amben. Kelonan karo banci. Ayo. Bu Kayak Pra terus seneng sing banci meden. banci ya. Malah aku sing merinding. Ora dikapak-kapak malah gur nggo dolanan. Dolanan rapopo malah penak enggak. Dan Mugi warga samben tansah murah rezeki. Allahumma amin. Duk Lintang ayo. Ya. Aku ora klamben. Oh, Kuwi lah. aku ra klamben terus. Ketemu anake Pak Seno. Wah. Aku pikiran wis traveling nang ndi lho ya Allah. Aku gur ketok kentole ngono wis sekendang wis ketap-ketip lho mun ketok kentole ki ra klamben lho. Putrane Pak Seno ki ora gur Mas Gading Oh, ta lho.
Jenar. Pikiran kok traveling nang ndi? Aku ra klamben walah sosor Nggon meri. bathuk yo terus nggo nyut nggon bathuk langsungan. Walah. Mugi warga samben pinaringan bagya mulya. Allahumma amin. Ayo, Aku. lek men apa sapa sih? Princess sik. Aku dulu oke. Ya, tak inces dulu. Kleyang kebru anaki. Yo. Kebru anaki. Saking Apa, lorone lho. Sing mirsani wayang mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Ayo busuk. Ayo. kok busuk kuwi to? Sukimin, Bu Sukimin iki lho. Bu. Lek pone Nduk Agnes, Bu Agnes. Bu Agnes. Heeh, Bu Wahyu. Bu Prastiwi, Bu Amangga, Bu Pras. Bu Pras. Nah, aku Bu Bu Yo Sukimin ra busuk. ya ora. Yo cocok kuwi. Bu Kiki. Walah Monggo Bu Kiki. Tapi lek kuwi ya. kikil apa? Kok kikek? Kikek iki kirek. Kiki ki uler. Kiki. Kok Bu masa Bu Sukiman busuk? Batang ya. Oh, iya. Sekarang aku ya, Nduk. Iya. Beh, Jen. Aku leren. Kan Dedek capek toh. Ya maklum wis tuwek. Ditubruk yoga. Pak Santoso mesti. Pak Bungkek mesti. Mugi warga sampean tansah bagya mulya munggah swarga, rezekine tan kanyono-nyono, sedayanipun mugi-mugi sansaya ngrembaka. Lho nggih Pak. Dawane Jan. Kuwi donga gawe mumet ya. Ngrembaka bagya mulya sok munggah swarga rak ya bener to. Allahumma amin. Dong apik-apik diamini ya Le. Gingsulmu loro nyenengke ana. Iya no. Loro nyenengke aku pengen 10 ngono gingsule piye. Kowe Wah, ora apik kuwi. gisul. Apa? Merongos. Beda to nek. Iya beda. Lah nek loroe manis apa ngerti aku pengen 10 nek merak ati. Heeh. Kok kepijulan. Apik lho malahan lho. Ya. Panas sudan aling-aling Jepi Tutuke sayang. Nadian wadon sarata Ayo langgame sayangku. Lintang Kairo Kediri. Kediri. Dedek Mimin Klaten. Telek. Ayo. Aku ya pengen dipromosikan toh Lintang Kairo Kediri. Aku suka Klaten. Lah aku kan jauh banget. Tapi bukan berarti yang deket tidak dikenalin. Aku pengen dipublikasikan. Saya aja gagas bandeng. Apa? Banci gendeng. Ayo, Lintang. Terima kasih, Matur Dek sembah Lintang nuwun. Kairo. Sami-sami. Luar biasa. Nggih. Wis ngasuwose. Lu gosek nak wong Jandeng ayu. awakmu ya rada ora Rada fit. lega-lega. Nggih.
Aja diforcer nduk sing dimpro-empro engko Mas Sapri wae. Kok Mas Sapri piye? Lah sapa? Mas Sukimin? Aku ora no, aku kan pualam dadi memang. Nduk, Pualam. dalam Iya. suatu kebijakan atau pemerintahan desa lan sak piturute iki mesti aku nyebutnya ora pro kontra. Perbedaan persepsi itu wajar. Ada baik dalam rumah tangga ya perbedaan persepsi itu wajar. Ning nggak ada salahnya nek sapa untuk suatu kemaslahatan bersama, perbaikan bersama itu egonya kadang diturunkan untuk kecapaian mufakat yang terbaik. Gak kaya merti dusun ngono ki to, Ces. Kaya resik banyu ngono sak piturute kuwi ya ana sing cocok ana sing ora. Ning diakomodir mana yang terbaik buat semuanya. Iki tandha syukure wong Jawa ya ngene iki, Ces. Iya. Kadang ana sing beda persepsi ora dadi ngopo. Gumantung niate. Niate, ha. Niate sing kaya ngopo? Nek niate menyekutukan Allah, lah aku ya kleru. Niate Iki wujud syukur. syukur wong Wujud banyu syukur. kan panguripan kok. Syukur ki diperang ana pirang perkara. 3. Siji, Lisan, alhamdulillah matur nuwun Gusti, puji Tuhan lan sak piturute. loro. Tumomo ana sakjroning ati. Heeh. Sing nomor 3 diterapkan, diimplementasikan dalam kehidupan nyata kaya prastawa bengi iki. Dadi nyun sewu ya wajar ora apa-apa jenenge pei kathah to wong mbok karo anake sok beda penemu, anak bojo suami istri sok beda penemu ya ora apa-apa. Kita hormati. Iya. Ya, kok nek Ya, ngono Bin. kuwi. Wis matur sembahan. Karsanipun Niki tesih enten Sange, Fatah niki pemundutan niki lho. enten sing pun transfer barang. Wah, pun transfer. Nggih diwaca Nggih sing. niki sugeng nginjing nderek titip saweran kagem Mas Gading kali Dik Lintang. Nyuwun Mas Gading bawa gegarane wong akrami tibake gending jenang gula duet. Matur nuwun mugi niat hajatipun almarhum Dik Seno pikantuk ridha Allah jodone Mas Gading kali Dik Lintang amin. Amin. Suwun Pak D Darto BJM. Terus niki enten melih dari Pak Tri di Madiun saya sudah transfer 300.000. Nyuwun tembang muga nyawiji. Semoga Mbak Lintang dan Mas Gading nyawiji dan berjodoh. Amin. Kami dari penggemarmu selalu mendoakan. Selamat malam Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Saya request lagu muga nyawiji. Mas Gading duet dengan Mbak Lintang dah transfer 200.000 dari Danar Mandiri Sleman. Amin. Sugeng dalu Mas Gading sudah transfer 300.000. Request Setyo Tuhu bawa Sidoase ingkang nyekar Mbak Lintang 200.000 buat Mas Wahyu Kendang 100.000. Walah kok Oh, weh. dari Mas Pen Diwangon Banyumas matur suwun. Oh nggih, matur sembah nuwun. Enten melih. Pun telas niki. Lho, tak hitung wis karo tengah yuta lho, Le. Kok ya mati-mati kamu kok ya. Ora jane matematikane iki kepiye to? Lintang karo Mas Gading tok lho. Kok rane ya sing dijaluk Mas Gading duit kalih Pak De Sukimin ora enek. Ora ono. Anu Mbak Mimin mangenge 50 ngono ya ora ono tulisan ngono ya teman. Wis, Kena menikah. suntik kabeh kan ya. Mugi wonten serat Mas Nggih. Gading. Nggih niku. Saking Ibu Evian. Nggih. Nyuwun putra Nuswantara lan Gelo. Paring bebingah 150.000 rupiah. Niki ditujukan untuk Lek Min lho. Oh iya aku gore wong sabar go rezeki matur sembah berkah tukon babak tukon pilih laris. Laris kok nggon konoan. Sesuk nggonen suntik kabeh. Ya. Nggo nyepak ijaran. Kabeh vasektomi no. Vasektomi ku wong lanang lho mriki wedok. Nggak, jumenaken sinden saderengipun Dek Lintang melih. Nggih. Sinten menika? Ingkang Niki. kapiji panjenengan. Tembangnya sinten napa niki kok tembangnya sinten? Tesih wonten pamundutan Podang Kuning Mbah Saidi. Putra Putra Nuswantara Nuswantara Ibu Evian kali kalian Gelo. Podang Kuning riyen mawon. Sinten? Mbak Agnes. Oh Mbak Agnes. Agnes. Iya. Yo, Monggo Di Mbak Agnes. Nggih. Disepoti. Cok, kersanipun kumya.
Salam sugeng dalu di Agnes. Iya, Mas sayangku. Gading, Sugeng dalu, Mas nggih, Gading. Mbak Agnes. Injih. Ki sehat do Agnes. Alhamdulillah. Suwe banget ora petuk di Agnes lho. Tambah piye aku, Kak? Mendelep. Mbak aku njak gungon ta aku kok saya mengkeret ngono lho. Malah dadi ipel-ipel lah ya, Lek. Ipel-ipel. Ayo, ayo. Kita aku menjadi penerus bupras ketoke. Ora apa-apa. Ora apa-apa ning bupras Berapa kan. malah ketok koyo nek cah SD terus kok. Bupras ki Ya, eksis ngono lho, eksis lumintu ajek awet. Nggih. Nggih diwet-wet nika. Anak. Bupras. Sehat to, Nak? Alhamdulillah. Pipis lancar? Kok sing mbok Lho, takoki soalnya kok kula, lho. Soalnya aku kudune aku lho, sing aku sing takon tak critakake. jenengan lho. Aku tahu to panganku kok entek akeh. Tapi lek kutoyan ra lancar. Dadi ning awak keju-keju. Tapi iki paling Panas, sehat. panas. Panas gembrebet. Pipis. Mula kowe iki wong wedok nek nguyuh ki lungguh aja ngadeg. Tahu lungguh genah malah beset kabeh ngono kok. Lah Kena suket lho, Mas. Sogrok suket. wong yo ana apik-apik kamar mandi kok yo ning Lah kebonan. nek kan zaman jahiliyah, zaman kebodohan rung mudeng agama. Saiki wis mudeng mbok Kakung mbok Putri nek pipis ya duduk. Duduk. Men Lah. najise ora ning ndi-ndi. Nggih iki lho, jek gelungan nggo kebayak ki nguyuh kok ning ngisor wit gedang ngadeg ki. Lah. Gek terus nganggo kejang barang, Apa to? nganggo Kae mono ngetus. Pokoke kok krungu mak trang tang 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 ngono kuwi. kae nguyuhi Imen iki yo to. nguyuhi seng. Ayo podang kuning. Podang kuning nggih. Podang kuning. Minangkani Pak Haji Saiki. Iki kontes bawa. Bawa. Do Agnes, kakak karo kakek, ya. Nduk Kakek. Agnes kakak kakek. Kakean. Kakek. Ora menghargai proses liku dandan 2,5 jam men molek. Ya. Anadian. Nadyan wujud temung peksi Meskipun hanya seekor burung. Burung kok madhep ngisor lho. Lah nek sing ra mudeng. lah pono Kan ana miniature ngono lho. Kan nyepelekke pono ngono ki, Lek. Ya ana ra ketan. Wong edan. Ayo, sapa iki asli ramu oh meneh. meneh Heeh. agawe taline Atu ya. Oke. Halus manis nengse Ayo Bu, bubruk. Kowe wis seleh, Agnes wis seleh. Seleh. Karena memang part ini nadanya tinggi, no. Dadi nek nafasnya bener-bener landung, lagi rafit, paten ora tekan goni daripada meleset, tak bantu. Iya. Kayak Sino, kaya Bay? ngapa suarane? Wong tua mesra. Santai ae, aku ngamanke kowe wong loro. Senior lho, Nes. Iki sing hati-hati kok ndak kepleset. Lah yo aduh-aduh saka Klaten suwaneng Bantul nek mung swara bosoke nggo apa? Lah iya. Heeh. Wong tua iki dinut. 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 Asepe ampuh kok sepuh ki kok. Kayak suwane Nah! Ditekikit mau kok le ora nalar. Aku gur ngelingi Kene wis lho, ngalah Nek. lho, kene wis ngalah lho. Iya. Banci kok galake ramu. Alon-alon. Lah ya lan Oh. acting, Mbak. Jadi body language-nya gitu. Wis ge ayo. Alon-alon. Iya alon-alon lho. Ku nek grusak-grusu bakale keseluru. Le mangap ra. Gus dia parang sapa? Agnes lho, aku wis meneng lho. Kan ngene aku. Wolo-wolo kuat to Aku sabar. yo gur ngeleng. Sabar. Ya wis yo. Masa enggak? Masa
bajinge dhewe. Kaya nganggo earphone ngono kae lho. Earphone. Earphone ngono kae. Earphone. Earphone. Pasawenggonku Nganggo suarane kok kai ngono. Weh, wong nyuwara kok kaya wong lelaku ngono. Gumun. Naudzubillah min dzalik kabeh ngono jenenge. Lah kowe iki yo ngono banget kok. Maksud iki eksekusine tepat ngono, Cek. Butuh oksigen ora? Enggak usah. Golekno kompresor kono. Lho kuwi mau bawane lekmen. Pisan meneh. Lho pisan Lho ki neh. Mas Gading kurang. Wis suwe. Kurang aku pisan. Lho dekne mbak aku respect banget kok. Alah. Kaya sok tuwane lintang po ngene ya. Ya ora ya beda. Mesake lintang ya ora ngene banget. Iki bulan Apa? depan kamu akan kaget karena aku kan ini lagi proses botok toh iki arep tak botok. Botok melanding apa botok apa? Anu dibotok terus tarik benang. Lah aku duit gua apa toh Mbak? Aku artis kaya raya populer kondang. Duit tak gua apa Omas duwe. Mobil wis duwe. Nek tak perawatan tubuh lho. Sesuk kan arep tarik benang. Gulune. Kuwi jenenge bunuh diri, Mbak. Halo, manis. Bener gitu? Bener. Kok bolan Kok baleni meneh to? Wes suwe neh. Wes. Wes suwe. Heeh. Aku ra iso suwe, Mbak. Nah anu gurung pirang menit. Lho edan to. Yo. Yuk. Yuk. Goleki. Iki nek nafase ora panjang, ora pakai nafas diafragma, ora tekan gone, mandek dalan. Nganggo nafas diameter. Diafragma dia. Kuwi ukuran. Kok diameter? Diameter. Aku teratapan lho nek ngomong diameter. Ya ngene iki ciri khase Mbak Lekmin iki ngene iki Nduk Agnes. Ciri khas. Dadi antara ciri karo khas yo akeh cirine. Ciri iki cacat iki, Pri. Tak kira nek Si keapian. podang kune Nah. jenat. Ayo kowe nak. Kok ndak apa-apa aku. Pinter aku, ayu aku, geleman aku. Ngono. Kandhane apa-apa ki mimin kok. Ngendi ana wayang ki ra mesti Mimin, uyon-uyon. Campur sari Laras mimin. Madya. Laras Madya. Dangdutan rock mini aku pede. Mimin ketoprak mimin, pasar godean nenek maling ya. Ya nek kaya ora. Apa-apa aku Dadi gentong. apa-apa kok. Ya maksud nek nggon Aja dibadarke ngono nggon lho. kebajikan ki aku. Kebansinan. Kebajikan iki kebaikan. Kebajikan. Iya iya. Kosakatamu iki lho. Iya iya. Ayo Nduk Agnes, aja siap ya kowe. Maaf ya nek nyemprot nang nggonmu ya, Nduk. Ning ra Aku apa-apa. kaya nang ngisor air terjun. Setting spray alami. So, abab ku sok meneng kanane kaya minyak kasturi kok, Nok. Aduh. Ya, Dek Agnes. Iba bunga henga tiku Tutup Bu. Nyanding bisa. Alah, nyanding bisa. Kok nganggo ngono ki piye? Variasi bisa kalau kamu sudah stay, nek mampu wis kokoh. Ini nek vokalmu urung jernih, nafasmu ora landung, musikalitasmu masih rendah, rasa direko-reko. Wong kleru kok minteri wong ki lho. Lah nek nganggo alah ki ra yo engko terus guru wilangane dadi punjul. Nek wong ora mampu, ning aku iso nututi. Nek kowe nek patokane lho, Men. Kok kowe iki Mbok wis to, Kak. aku ya pengen gelet-gelet kok piye lenang do lenang e. Ayo ya gelut ya Ayo. gelut e. Heeh. Lah ya mumpung nang kene ben do ngerti nek banci gelut ki piye. Kowe ora tau diambung banci ye. Kok Nyanding bisa dadi
Puding kok podang kuning Dek Agnes mangga. Yuk. Pudingnya ager-ageri pri. Endah le mulek gender le ngolu. Podang kuning. Sampun menika wau pedang kuning matur sembah nuwun. Terima kasih Dek Kali Agnes. pamuritan saking Bapak Haji Saidi sampun dipun caosi. Sampun jangkep nggih Mbak Haji Saidi. Nggih. Pamundutanipun. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Menggah-menggah Dedek. Anu sangu dedak urung. Kok dedak. Niki pamundutane tasih wonten saking Ibu Evian. Nggih. Kersaken Putra Nuswantara lan Gelo. Nah, ya ra ketang sisi caosi nok perkara kula. Ingkang wonten streaming wae ugi ngersaken enten menapa? Enten Ngersake. Setya Tuhu. Mas Gading Bowo Nggih. sing nembangke Dek Lintang. Oh ya cocok. Ayo Dek Lintang meneh kene. Wis rada mari to kesele. Ya. Mas Gading mau bawa napa? Napa nggih wau nggih? Gegarane wong akrami niki Garane terusan. wong akrami. Gegarani. Yang bawa Mas Gading niki nggih. Yang bawa Mas Gading sing Nggih. nembang sliramu no. Oh nggih. Kowe nyerak Mas Gading. Nah, ning kono Iya. sumanding. Nah, dalah. Iya Mas Gading. Hah? Aku nyerah Pak Santoso ya. Ya karemu tuwa ya tuke tuwa kok arep. Ngene iki kan ngano, apa jenenge? Apa? Pasangan yang serasi ngono lho. Ya nek iki rak pasangan ideal. Iya. Nek iki idiot kok. Nek aku ra apa Pak Santoso lho, Bri. Kowe kok tak tuding kowe kok. Ayah aku disakiti, aku pengen kayak mereka yang masih muda. Mas teh meskipun Lah, kita ya, sudah berumur, kan aku iki ojo cocok. nganti rasa kasih sayangnya berkurang ngono lho. Wis anak putu ki malah garek ayeme ati menepke pikiran. Ayo, ayo. Pak Santoso jejer kowe kok kaya nyetir mobil ya, Lek. Lah ngapa? Hawane pengen meresnel wae. Mangga ndok lintang. Nggih. Ayo Mas Gading. Kula riyen iki. Heeh. Wis jare. Kok diceraki Dek Lintang kok Sepiro? kaya grogi ngono to. Oh, aku kok grogi. Lho tadi salah tingkah ngono. Sepiro iki semene? Mbak kaya Pak Santoso iki lho tak cedhaki jarike langsung sesak. Lah. Lah Mas Gading sesak apa enggak? Sok-sok. Ayo Mas Nggih. Gading. Kekarane wong akrami. Saya ambekan. Mbok yo ngawaske sithik ngono. Lah iya madhep rene. Ayah pandang aku. Mosok madhep bure aku. Iya enggak apa-apa. Nyawang aku ngene iki lho lek karo separuh. Pak Santoso ngene iki lho nyawang ngene iki. Mang Pak Santoso, mang culek niku lho, Pak. Ngajari adik iki lho. Iya ajarana ya engko tak praktekin ngono. Tekan ngendi to iki mau? Oh iya. Tutu panda tutu rupa. Mas Gading, Nggih. kamu semakin lama kok semakin ganteng Emang sih. ya, gua itu kan Gua? iya, gua habis mulih dari iya dari Jakarta. Dari Jakarta. Iya. Oh gitu. Iya. Semakin jeliteng malah. Ya. Tangan ngendi Jan? Oh ya. Amung ati pawi tane. Kok Pak Santoso apa lho? Karo Ayah Santoso malah dijambak aku. Lah Pak Santoso lho karo kowe lho, Lek. Heeh, Pak Santoso ki gemes lho. Sing diner ki jarene nek Mas Gading mau amung ati pawitane. Nek Pak Santoso ki karepe amung asi pawitane. Lah kowe ra enek. Air susu iblis kok. Luput pisan kena
Iko lho, iku lho Iya, ono Pak. sing Oh, foto. di foto. Ya ampun. CS ku ya. Lek mat. Aku mah kok ora wong motret aku ya, Jos. Gak menarik kok ya. Omong kok waton bener. Yen angel angel Pripun badane lebih fresh atau masih? Oh, masih sakit-sakit, Masih sakit, Mas ya Gading. ampun. Pijetin dong, Mas Gading. Wah iya sini saya pijetin nih mana di mana Kamu sini sakit ya. apanya? Sakit. Ayah Rantoso Ya perutku ini sakit. pelan-pelan ini. Perutku sakit, Ayah. Mak, Dijejak Pak. Perutku sakit, Ayah. ayo masak Pak Santoso perutnya Ayah. sakit. Ayah perutku. Dupaan Pak. Kok ora kaya lintang karo Gading Iya mau nih, tenggorokane aku sama Mas sakit. Gading itu saswit lah kono. Ayah sakit banget. Tenggorokanmu sakit. Ya tenggorok semuanya. Semuanya. Nek tenggorokannya sakit mbok dilogok. Sok. Aku lho dianiaya sakit mau. Di anarkis. Kok KDRT. Ayo dilanjut. Iya, nggih. Tan kena. Biyen Nah. Ya kepiye ta? Aku meneng. dijak bareng ora gelem. Ora iso nek bareng ki beda, engko tengkoke iki beda. Ngono lho Sama. tegese iki. Tapi penake bareng ya. Kan dorong mudeng kowe tak kepruk lho kowe kok. Lek men iki ngajari sing elek lek men Bunda iki ngajari elek Bunda senengane. Ngajari elek lho. Bunda iki. Ya toh Bunda ki. Maaf. Harusnya itu menjadi contoh yang baik. Wong ya biasane nuturi. Maksudnya metu bareng ki anak-anak. nek ke mall bareng, jalan-jalan bareng, jalan sehat cari udara pagi Duk. bareng-bareng. Duk. Ora kok sewang-sewangan ngono lho dalam Sing situasi dhisik ya apa. ngono dadi bojo. Aku ya ngono. Ketoke ora iki. Lah ngopo? Lah kowe iki nek rupa nek sing ayu ngono dijak ning mall patut, dijak jagong patut. Ya patut kae, Lah Mas. kowe iki patute gur dijak layak ki. Aura maharib to pria. Yo bareng. Alah yo alah. Tan kena ti numbas arep Melu delon. Ayah Santoso ayo keret dor yo ya yo. Kok ngejak ning Oyo bareng. Iya toh jane. Oh, alah. Langgame jenang gula. Iya, jenang Jadi gula. tangan nyanyi di sini apa di situ? Iya. Nyamannya di mana? Yang pertama di sini dulu Oh, ya. ya. Aku tuh agak capek jadi butuh istirahat sama Mas Gading. Ah, ya Allah. Kono sing gandrung kok susuku sing nglumpuk ya, Mas. Sekarang yo mengkane, Bu. Ayo, Dek Lintang. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.